Assalamualaikum lur, balik maning karo Mas Gareng tukang mancing. Nyong dinake mancing nang rawa bendungan ya lur, rawa bendungan Cilacap. Lah iki jan ora patut lumute apa gue jane seember lur. Lah iki nyong langsung wae lur mancing wae. Soale jan iwak ora patut akeh lur, lah iki langsung ya lur. Lop setet. Gurih banget lur, dilalat copot lur, wala jan jabang bayi. Lagi nyong langsung maning spontan maning lure gue. Ora nunggu suwe lur, lumbure langsung seket. Aduh, gurih lur, pokoke cilik gede sikat dilalam malah kuruk kindole ge sing kena lur lah jan kepriwe iki lah jan langsung maning nyong ge. Ontan lah maning lur, ora kesuwen maning lur. Langsung wae kumpule. Aduh, ke enyeh. Aduh. Lebu maning set. Iyuh kowe, kena kowe, gurih pokoke lah ya. Lah iki langsung maning jan pokoke gacore ora ngadu bila lur lah pokoke nang ngene nang rawa bendungan Cilacap iki lur. Lah iki lur langsung bae diteleng lur kumpule mangslep lur. Encelep mlaku bae lur langsung bae sikat pokoke cilik gede mangkat ayo ge. Ayo gue lagi nyong langsung bae tak empani langsung ontan maning nih ora nunggu kesuwen lur langsung bae kumbule lur nyot iya kayak kena lur pokoke jan rapatut gacor lur lagi dilalat cilik rilis maning lur ya gue cilik gede tak sikat tapi sing cilik rilis lagi akhirnya pancing gue kecemaan lur gini dilalat ngomong gini lur eman banget gini dari lur soalnya gue nongkono jan ngeri. Andan jero senajan dubek-ubek lur ya, iwake isih tetep mangan lur ge lur. Diteleng wae lur. Ora kesuwen lur kubune langsung ya lur ya ditunggu lur lagi langsung wae ge. Nyet iya jabang bayi kena mana iki lur lajan tulung lajan. Mantep banget spotnya lur yo pada ringan aming rawa bendungan lur ge. Cair mantep lur. Nah ke maning langsung wes sikat cilik gede pokoke mangkat ayo gue. Cilik tak buang lur tak rilis maning lagi langsung maning tak ontal lah maning lur lah jan. Gurih nyah. Lagi tak tunggu maning ora nana 10 menit dia langsung balur ora kena lur gue lagi ceritane wis awan jam 12-an lur arep jemuan iki lur mangkat tani mung dina jemuan iki hasilnya lur iki lumayan banget lur lah jan ya patang nyarian ya lur lumayan patang nyari telung nyari lah lur ge. Oke lur lanjut ngesuk maning ya lur ya. Assalamualaikum lur. Pokoknya cilik gede banget lur.